Ayo lur. Oh, siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, sanga, sepuluh. Telepon Pak Tri. Aman, Pak. So lanjut deh. Jangan kita pikirannya ke mana-mana kita. Berarti kalau bal ya luput. Ayo. Alah kowe main 3 menit ya. Ah ya. Pripun Pak Dedi? Kata-kata Pak Dedi? Wah, tiga-tiga loh. Sip kuwi wis perjalanan jauh masalah kademen iki mau. Loh, keperban iki saat itu tadi. Walah. Dan Priyono kuwi malah iki opo malah lama. Rampengan. Kata-kata. Tetep Bu Sarmi, kata-kata Bu Sarmi. Maaf, gagal, gorok-gorok gune barang. Parek ngantuk lho dah. Ayo lho. Halo, main 3 menit entek-entek apa-apa. Yo. Eh, emene loro. Parane loro, ndonge yo loro. Halo, lanjut. Kelong 0 siji.